jumatan. Panjenenganipun para sesepuh pindi sepuh ingkang tansah kula bekteni. Panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan Bapak Dr. Haji Raden Agung Setiawan STM SCMM minangka Bupati Kulon Progo. Bapak Eko Pranyoto minangka Kepala Dinas Kebudayaan. Bapak Joko minangka Ketua Panitia ingkang satunggu luhur ing budi. Saha para kanca-kanca, adik-adik generasi muda ingkang tansah dados pangajeng-ajeng bangsa. Puji syukur konjuk dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun kepareng-pareng rahmat serta hidayahipun dumateng kita sedaya. Satemah ing kalodhangan menika kita saged kempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng nirbaya nirwikara. Saperlu mangayu bagya, racik rasa syukur saha mahargya dinten keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kita tresnani menika. Para rawuh ingkang minulya, dinten keistimewaan menika sanes namung pangaten ingkang tanpa makna. Ananging punika wujud saking pakurmatan saha pangaten dumateng sejarah panjang, perjuangan para leluhur saha warisan budaya ingkang luhur. Keistimewaan menika minangka landesan saha benteng pukuh kangge nglestantunaken jati diri, tata krama saha semangat gotong royong ingkang sampun gumelar temurun. Keistimewaan menika ugi dados bekal kangge ngadepi tantangan zaman. Kanthi dasar keistimewaan kita dipunajak supados tansah mulinakaken mamayung hayuning bawana, njagi kerukunan serta majengaken karaharjaning masyarakat. Punika dados tugas kita sesarengan. Amrih keistimewaan menika saged lestari saha paring paedah tumrap generasi ingkang badhe dateng. Kangge rencaking adicara ing wekdal menika, monggo kula aturaken rerancaning adicara ingkang sampun terrakit. Setunggal pambuka inggih punika atur pambuka saking kula minangka pranatacara. Kalih lajeng waosan ayat suci Al-Qur'an utawa donga minangka pambukaning raos syukur dumateng Gusti. 3. Atur pambagya harja saking Bapak Dr. Haji Raden Agung Setiawan STM SCMM lumantar Bupati Kulon Progo. Sekawan himne keistimewaan utawa lagu nasional minangka wujud nasionalisme saha raos tresna dumateng tanahing utah getih. Gangsal sambutan wosing wigati saking Bapak Maliman minangka Lurah Wahyuharjo. 6. Pentas seni utawa pagelaran budaya ingkang badhe ngregengaken suasana kanthi nampilaken kekayaan seni lan budaya Yogyakarta. 7. Donga panutup minangka pamungkas adicara mugi-mugi sedaya ingkang sampun kaleksanan pikantuk berkah saking Gusti. Para rawuh ingkang minulya, mugi-mugi rerancaning adicara menika saged lumampah kanthi rencak runtut tur boten wonten alangan satunggal menapa. Awit saking menika sumangga kita ikuti adicara menika kanthi raos sukacita saha khidmat. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi